Mula nuwun sewu Pak Lurah, Pak Prabowo ki karepe ya lek mati ditinggalan, mula gawe koperasi merah putih. Kuwi karepe sok lek mati ben ditinggalan. Ning payu apa ora mbuh. Lho ki karepe Pak Prabowo aku sok lek mati ben duwe lho lek sampai koperasi merah putih iki berkembang barokah Pak. Wow, iso dadekne lantaran Pak Prabowo mulya nang akhirat. Ya kita doakan muga-muga ini pancen nanti ke depan iso barokah ning rakyate. Tapi kadang kula ya bingung ning Jember niku lho Pak Kabak, enek koperasi merah putih ning ngarep kuburan kok. Nek ning nunggu nyapa. Kula tas kok Jember, kula kan wong Jember to Pak Kabak. Ya tenan. Kula tas kok Bojonegoro ki ya ning perbatasan Bojonegoro Nganjuk ki ya enek. Ning kok ning tengah alas terus ning tungku. Ngaku yo tas teko Magelang kok Iwan. Ngono kuwi enek ki ya ning pucuk gunung lha ku munggah etoke kangelan. Lah terus ning tungku. Tapi karepe yo apik, karepe ki yo. Iyalah. Kalau ya kok ngelem Pak Jokowi mboten. Tol mulai Palembang sampai hari ini Probolinggo sing kula tau ngambah kabeh ngapunten. Niku ya termasuk tinggalane Pak Jokowi lho. Pak Jokowi yo apik lho. Duwe tinggalan kok. Lah terus Roy Suryo ki tinggalane apa jajan? Lho sampeyan nek delok wong apik apa ora, delok tinggalane kuwi lho. Mek perkara ijazah ngono dadi gemberah. Realita perjuangannya lho yang kita hargai. Lha nuwun sewu kula kok ngenyek mboten wong aku duwe menteri gak apal lagu Indonesia Raya ki ya mek Roy Suryo kuwi ya. Lho niku mboten apal lagu Indonesia Raya kuwi tau dadi menteri bebas aku Pak. Aku kok tau duwe menteri gak apal Indonesia Raya. Terus nasionalismemu ki lho ning ndi? Ngono sampean sing ngetokne ijazah endi ki jenenge UGM wis muni asli kok. Kayak sampean tamatan SDN 1 Bayem Taman diomongi ijazahnya palsu. Lah guru-guru SDN Bayem Taman siji ngomongi lek sampean ki murite kok. Lho nggih, mun sampean iki lek ndek ijazah apa ora tulung takokno Roy Suryo. Ngapunten Pak, kita bisa berbeda pendapat monggo. Lah kabeh wong iki bakal mati. Lah uang niku lek wis mati, jangan eling-eling. Butuh perkara telu. Awake dhewe sok bakal mati, lah wong mati iki butuh perkara telu. Siji butuh tinggalan. Siji butuh tinggalan. Kula tak takon jenengan Bu, cara Allah utawa malaikat nawani jenengan ditawani umur dawa karo umur cendhek milih pundi? Umpama ditawani umur dawa karo umur cendhek milih umur, umpama pilihane telu. Umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati? Lah aku milih ora mati-mati Pak Lurah. Loh, napa enten wong ora mati-mati? Enek mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Kula wong hebat, Pak. Enek ning donya ki wong ki mati ketoke, tapi hakikate jek urip. Jenengan nek tindak teng Blitar, enek makom niku makome Insinyur Soekarno. Presiden pertama Republik Indonesia niku dimakomne teng Blitar namine Pak Karno. Pak Karno niki tibane ketoke sedo, hakikate jek urip. Lah nyapa? Lah bendina nampa tamu kok. Pak Karno ki tamune ra pedhot. Mulai teko Blitar, luar Jawa Timur, luar Indonesia, luar negeri. Pak Karno ki pun sedo, tapi tamune gak tau pedhot kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau duwe tamu kaya wong. Lho lek ngono iki hakikate jan wong mati iki jan iki. Lho Pak Karno ki lho Pak, jan kaya wong urip, lah bendina napa tamu kok. Lah awake dhewe urip ora tau napa tamu kaya wong. Yo. Pak Karno iki pun sedo, tak critani. Fotone iki didol payu. Tulung yu bar pengajian fotomu gedhekno dolen.
Iki lho Pak orang hebat itu. Loh, Pak Karno ini duwe tinggalan apa? Loh, Pak Karno ini duwe tinggalan bangsa ini iso merdeka. Itu lantaran Pak Karno lho. Walaupun bangsa ini semua ikut berjuang, tapi bapak proklamator itu Pak Karno. Pak Karno ki pun sedo Pak, tapi bendino dibahas wong kaya wong urip. Cah TK bahas, SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, kuliah bahas, nang perapatan bahas, pos kampling bahas, nang warung kopi bahas. Pak Karno ki pun sedo, tapi bendino dibahas wong kaya wong urip. Lah sing rawuh ning kene urip ra tau enek sing bahas kaya wong. Lha nek iso manusa ki urip terus iki. Sampe nanti tindak teng makome Gus Dur. Teng Jombang. Boleh kadang sampai merinding jenenge pintu makam ditutup lho sing arep sowan ning Gus Dur uleng-ulengan. Pintu ditutup lho sing antri iki panjang pengen sowan Gus Dur. Ya Allah, Gus Dur iki tibane kaya wong urip tamune ra tau pedhot. Ya Allah, gek sowan ini Gus Dur kabeh nahlil, mulih sitok ana sing digawani berkah. Lho ngono kuwi lho ikhlas ki lho wong hebat. Yo njajal awakmu ngenekno sewon, untanggane undangan mulih ra kok gawani berkat, mulak viral ning TikTok kowe. Lho Gus Dur niku ceritane Pak, teng makame Gus Dur enten kotak amal. Itu 1 bulan iso ratusan juta Pak. Itu disedekahkan ning yatim piatu. Jadi Gus Dur ki wis sedo, tapi iso sedekah ning yatim piatu ki lho, jan wong urip hakiki nek kuwi. Duwe wis sedo kok iso sedekah ki. Nek iki urip nile. Jane urip apa mati. Wong ditarik bungkusan gawe khol ngono ki ya lawange ditutup. Iki jane omahe wong urip apa omahe wong Nih. Mas polisi jenenge tidak tengampel. Sunan Ampel iki pun sedo tapi iso nguripi jutaan wong ya Pak. Aduh ya Allah, wong ki lek mulya. Mulai bakul serban, bakul kopiah, bakul klambi, bakul sarung, bakul jilbab, ya Allah, bakul tasbih, wis bakul kurma, wis bakul non, bakul sego pecel, sopir bis, sopir becak, sopir elep, perhotelan, jutaan orang iso diuripi lantaran makome Sunan Ampel. Sunan Ampel ki wis sedo tapi kaya wong. Bu, awake dhewe lek iso urip terus gak mati-mati. Lah piye carane awake dhewe urip terus gak mati-mati? Siji, pesenku lek iso duwe tinggalan. Mergo wong ki lek duwe tinggalan, Pak, mati ki mek ketoke, hakikate dhek urip. Saya tidak bisa membayangkan betapa agungnya, betapa mulianya wong sing wakaf tanah tiga masjid. Iki sing wakaf tanah masjid niki Pak, iki duwe tinggalan Pak. Iki kaya wong urip, lah sing wakaf tanah iki pun sedo. Ora usah salat oleh ganjarane salat kok. Kok masjid iki ge Jumatan isine wong 100, iki sing wakaf tanah oleh ganjarane wong Jumatan 100. Wong mati kok iso oleh ganjarane salat iki. Mergo duwe iki lho sing wakaf masjid iki. Ya Allah. Kula nuwun sewu Pak Polisi, Mas Tentara. Kula niki lek nuwun sewu kita boleh beda pendapat Mas sinten niku Kabak Kesra. Kula iki Pak Harto dikai gelar pahlawan iki kula ya setuju Pak. Karena Pak Harto ki tinggalane akeh. Sampe tau ngitung tinggalane masjid Pak Harto. Pak Harto ki ninggali masjid akeh 999. Jenenge Masjid Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila. Kuwi tinggalane Pak Harto. Lah terus sing tukang ngelok-ngelokne Pak Harto ki duwe tinggalan apa aku tak takon saiki. Sing ngelokne Pak Harto gini sing mengatakan dirinya pahlawan reformasi, kowe duwe tinggalan apa? Lho lek wa khuliqal insanu ki dhaifa, manusa ki gak sempurna. Lek kok goleki eleke, siapapun duwe elek, Pak. Tapi Islam mengajarkan kita aja kok delok eleke tapi delok napike. Pak Harto ki ninggalne SD Impres sekitar 150.000 Pak.
Sing ngenekne puskesmas ki Pak Harto, tol Jagorawi ki Pak Harto. Aku kok mbela Pak Harto ora, tapi Pak Harto ki wong hebat duwe ting. Bu, ayo awake dhewe lek iso duwe ting. Ning kene ora enek masjid, sampean mampu bangun masjid, sampean bangun masjid. Kok sampean sedo, kok masjid ki jek urip, sampean koyo wong urip mergo masjid iki dadi tinggalan sampean. Ning kene ora enek musala, sampean bangun musala, sampean sedo. Kok musala ki jek urip, sampean koyo wong urip mergo musala ki dadi tinggalan sampean. Sampean mampu bangun TPQ, bangun TPQ. Kok TPQ ki jek urip, sampean wis sedo, sampean koyo wong urip mergo TPQ dadi tinggalan sampean. Lah piye bocah TPQ bendina ngaji, per huruf dikai 10 kebaikan. Lah terus sing bangun TPQ sing pun sedo ki lho pira ganjarane kaya ngono. Mergo Quran dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Aku sing nguripi wong-wong sing wis mati. Aku sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane tok sing tak bales gawe Allah wa asarahum lan tinggalan-tinggalan. Kalau kiai-kiai sing pun sedo ninggalne pesantren ya Allah, mulyane. Nek kene rung enek yasinan, sampean ngerti yasinan, kok yasinan ki jek urip, sampean pun sedo, sampean koyo wong urip mergo yasinan iki dadi tinggalan sampean. Ibu anggota dewan, ayo panjenengan punya jabatan, sampean harus punya tinggalan tak derenge sedo. Pak Lurah, jenengan harus punya tinggalan. Lho nggih, karo ada lembaga pendidikan Bu PKB, sampean perjuangkan itu. Kok sampai gol, sampean duwe tinggalan, Ibu Dewan. Tenan urip ki lek iso duwe tinggalan. Lah piye amrene duwe tinggalan? Ya sitok berjuang. Lah pengen duwe tinggalan Lah berjuang sama ngeling sak mampune. Yu, Pak, sampean arep bangun masjid sakmono gak mampu. Ya wis mampumu semen 10 sak, titipno semen 10 sak. Kok masjid iki berdiri dadi tinggalan sampean. Beh, kula lek kon nyumbang semen mboten mampu lho Pak Lukman. Lah mampu ngopo? Kula mampu masang botone mawon. Kula tak nukang mawon, gratis. Ya wis nukang. Wah, kula lek nukang mboten sama mampu Pak Lukman. Nyumbang semen wong kula ki wong miskin, kula wong wedok. Lah mampu apa yu anu mawon Pak Lukman? Anu janganan bumbune diterni nggen kula mawon. Kula tak masakne tukang-tukang sing ning masjid. Ya masakno, pancen mampu ngono kuwi kok. Dadi berjuang ki sak mam. Sampai mampu bangun TPQ, bangun no. Wah, kalau kon bangun TPQ mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Mulang TPQ. Ya wis mulangan TPQ kuwi. Ana lho. Wah, kula mboten mampu Pak Lukman mulang TPQ. Lah napa to? Lah kula niki polisi yo. Lah terus mampune sampean apa to Pak polisi? Mampu kula nyangoni gaji guru-guru TPQ. Sampeyan gaji Pak polisi guru-guru TPQ. Lha pancen mampune ngono kuwi ya. Lho nggih. Kula niki iso kula mek ceramah ngaji. Ya wis ngene iki. Saiki bendina ngaji. Berjuangku ya lewat ngene iki. Ndorong wong-wong iso mujudne aku ya oleh bagiane. Pancen iso aku ngaji. Ya wis omong. Tapi lek Pak Lurah ora mampu ngaji, aja ngaji bingung ning wong-wong. Mbacen sama ta iso ngaji, aku lek kon ngaji koyo Pak Lukman ya ora iso. Lah terus iso sampean apa to Pak Lurah? Iso aku ki nyangoni ngaji Pak Lukman. Ya wis ngono aku. Ayo ben duwe ting. Deal ya Bu. Wis awake dhewe bakal mati, butuh ting. Lah nek tinggalan sitok sing istimewa. Jenenge anak. Kanjeng Nabi dawuh amalul walid, kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Awake dhewe lek mampu bangun masjid, bangun. Lek gak mampu iki lho tinggalan istimewa. Anak sampean ngaji ngeten iki sing oleh ganjaran ora sampean tok yo wong tuwek sampean oleh ganjarane mergo sampean tinggalane wong tuwek. Sampeyan iki lek salat, wong tuwek jenengan sing pun sedo oleh ganjarane salat mergo sampeyan iki tinggalane wong tuwek. Sampeyan iki lek sedekah, bapak ibumu sing ning alam kubur, kuwi oleh ganjarane sedekah mergo sampeyan tinggalane wong tuwek. Iki lho anak iki istimewa yo. Mulai hari ini ayo kita niat
punya himmah yang tinggi, melahirkan anak-anak sing solih. Anak iki soleh mlebu swarga ora gelem dhewe kok. Lha kitab Ibnu Tafsir Ibnu Katsir diceritakne anak iki lek mlebu swarga lingak-linguk dijawil karo malaikat. Nyapa lingak-linguk? Bapak Ibu teng pundi? Delok anak iki. Mulai Imam Al-Ghazali cerita besok enten lari digiring mlebu swarga, teko lawange swarga kabeh landhep. Malaikat dawuh, "Udkhulul jannah, mlebu swarga." Mboten malaikat mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Iki lho, aset anak. Malaikat langsung muni, "Ora iso aku ngejak bapak ibumu. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu ora solihah kok. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah kok. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora iso. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti nyolong iwak kok. Sapa muni heeh iku? Ora iso. Akhirnya bocah-bocah matur nggih malaikat, bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lha terus malaikat kula iso dadi anak salih-salihah niki buah perjuangan bapak ibu kula. Kula mboten iso dadi anak salih-salihah tanpa lantaran bapak ibu kula. Kula di sekolah SD, SMP, SMA, kuliah nang pesantren FI Sanawiyah Aliyah pesantren TPQ Madrasah Diniyah niku bapak ibu kula. Bapak ibu kula kira nyambut damen golekne nafkah budal peteng mulih peteng malaikat bledek budal udan budal panas budal adem budal. Bapak ibu kula lek nyambut gawe sirah digawe sikil digawe sirah. Malaikat terus muni lek mlaku piye? Lah iya lek sikil. Pak Kapolsek kewekel. Wah, iki perang yo batin. Lah iya lek mlaku piye? Pret. Akhirnya malaikat gak iso jawab matur teng Gusti Allah. Gusti nyapa enten rombongan lari-lari saking Bayem Taman dipinarani swarga lek kok mboten purun. Lah nyapa nyuwun kalih bapak ibuke. Ya ngono nek bapak ibu ora padha. Empun Gusti. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang. Pancen bocah-bocah iki sing nglantarne sekolah biyen ya wong tuane. Wis omong ana karo mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Akhirnya malaikat mandap, lari-lari takon, "Pripun malaikat?" "Beres, Bro, beres." Akhirnya diceluki sitok-sitok, "Rene, enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?" Lah sok ini kono nek HP yu, larane HP piye nek goleki ning akhirat wong sak alam donya kumpul kok. Sampeyan rasa kuwatir sok iso petuk karo Bayi Mustafa Yai Khairuddin petuk pokok di HP. Sok enek HP piye lho enek. Akhire dikeki karo anake. Niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Langsung karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dinteni anak muni lawangi swarga ile." Kang To langsung bales, "Oke." Ibuke di WA, "Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga ile." Yutun langsung bales, "Yes, tarik sih semangka." Akhirnya Kang To karo bojone langsung bales malaikat, "Nuwun sewu malaikat, tulung di Sherlock." Akhirnya akhirat di Sherlock. Lah kok digoleki nganan ngiri. Lah kok di depan pintu surga mereka bertemu, akhirnya mereka berpelukan tangan. Akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane nyekel tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru biamel jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa. Monggo kita ciptakan tinggalan. Lek iso bentuk fisik minimal ayo kita kader anak-anak kula karo panjenengan jadi anak-anak yang solih solihah. Wong mati siji butuh nomor loro. Wong mati iki butuh didongakne. Iki wis bener iki. Iki kan dalam rangka khol dongakne ta. Awake dhewe iki sok bakal mati. Lah mati iki butuh didongakne. Mula sering to Kanjeng Nabi dawuh khairukum li ahli. Orang yang terbaik di antara kamu adalah terbaik di tengah keluarga masing-masing. Pak, awake dhewe iki lomban karo wong jaba, tapi pelit karo keluargane, kuwi elek. Lha tenan.
enek to bojo ki lomane karo wong jaba tapi karo sing wedok cethile enek napa mboten teng mriki wonge lungguh ngisor apa dhuwur wonge klambine ireng lha karo wong jaba pinter guyon karo anak bojone ra pinter guyon iki apik apa elek sing diarani wong apik ki apik ning keluargane krana nyapa to Kanjeng Nabi merintahne awake dhewe kon apik karo keluarga aku tak takon yo lek wis awake dhewe mati sing gelem nylameti iki tanggane keluarga apa wong liya apa keluarga Pak kalau kita mati sing gelem nylameti iki jane ya mek keluarga sing paling getol ndongakne iki mek keluarga sampean belani wong liya kaya walah nek wis mati lali karo awake dhewe awake dhewe iki butuh donga lah wong sing gelem dongakne ikhlas iki mek batih mek keluarga mula apik-apik karo keluarga kadang nek wong lanang kulit karo sing wedok lho lek mati lho sing dongakne iki ya pangkat sing wedok sing nylameti ya sing kok iso aku ya gumun ora sana teman-teman belani wong liya belani anak lho mergo lek wis mati sing pangkat gelem nylameti ya tanggane lali polo pleke lali lah awake dhewe iki sok wis mati butuh donga mergo dawuhe Kanjeng Nabi wong mati kuwi kaya kedelep ning tengah segara ngenteni dongane anak dongane keluarga dongane tangga dolongane kanca aku tak takon Bu wong iki lek kedelep ning segara dikongkon milih ban karo Pajero milih pundi ban iki kangge awake dhewe sepele Pak tapi kangge wong sing kedelep ning segara itu jauh lebih mahal daripada dunia seisinya awake dhewe mati kae wong sing wis mati kangge awake dhewe sederhana tapi tidak bagi mereka yang di alam barzakh lah dongakne wong mati itu salah satu bentuk agar orang yang meninggal itu dilereni siksane mula Ibnul Qayyim dawuh wonten kitab namanya Ar-Ruh waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qira'atin tasilu ilaih wong sing wis mati iki iso dilereni siksane nalikane ning donya didongakne utawa dijaluk ning ngapura utawa disedakoi dislameti utawa lek durung kaji amanahno kaji utawa diwacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis mati niku waqot yang qatiu iso dilereni siksane lah didongakne disedakoi dijaluk ning ngapura diwacane ayat Quran diwacane zikir iki lek ning Bayem Taman jenenge tahli wis katakan tahlilan gak ana dalile Mas rekaman iki sing dawuh Ibnul Qayyim wonten kitab jenenge Ar-Ruh Ibnul Qayyim itu seorang ulama sing sering kali digegondelan karo wong Wahabi wong Wahabi iki sing gampang ngritik tahlilan iki lho wong Wahabi iki sing gak seneng karo ziarah kubur iki lho wong Wahabi iki sing gak seneng karo tawasul iki lho dadi ojo pisan-pisan mau Bayem Taman nek sing gak melu tahlilan sampeyan nek gak melu tahlilan berarti rela dengan keluarganya yang sudah meninggal krana ning tahlilan ki enek ndongakne ning kene tahlilan ngeki maem lho bidu'ain au sadaqatin ning ini enek madyangi tahlilan enek sedekah wong tahlilan ya Allahumma ighfir lahu didongakne wong tahlilan maca Quran wong tahlilan ya maca zikir iki cara Ibnul Qayyim dawuh wonten kitab lek mboten salah halaman 93 itu bisa menghentikan siksa mula sampai ke hari ini nahlil wong iki betul mereka adalah orang yang memperjuangkan tanah Bayem Taman tenang sampai tahlil mula masyarakat iki lek tahlilan tolong ini ditandak terus nih iki tokoh-tokoh itu ditandak terus lek perlu mulai kepala desa pertama sampai hari ini dengan tandak wong urip iki ya butuh dipatikahi Pak Lurah kok Pak Lurah batin nah urung mati kok ditandai lho ngoten Islam menghargai pemimpin ya mula pemimpin lek Islam lek perlu Pak Prabowo sak mengisor sampe tahlili lho nggih pemimpin awake dhewe lha awake dhewe isone mek maido tok ora tau ndongakne kan ya lucu to
Dongakne ya Allah, muga-muga Pak Prabowo dados pemimpin sing amanah, nek saged BBM mudhun malih. Ya ngono didongake. Jadi tahlil itu hebat. Kalau ada orang yang mengatakan tahlil gak ada, oh tahlil itu ibadah sunnah loh Pak. Item per itemnya nek dalile lho. Maca Qur'ane enten dalile napa mboten? Zikir ki nek dalile ora. Maca la ilaha illallah ki diperintahne napa ora? Tidak ada item per item sama tahlil, gak ada dalil, gak enak Pak. Kalau orang-orang mengatakan itu tidak ada dalilnya, sampai enten kitab diceritakne, kitabnya malih namanya An-Nawadir nih. Kitab An-Nawadir niku mbah Yito Pak, kata nyeritakne cerita-cerita. Teng kitab niku diceritakne enten mbok rondo niku wedok. Orang lek komuni bener ya Bu ya. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Duwe anak yatim umur 6 tahun. Anake karo ibuke sora sakniki gampange diterin nang TPQ. Teko TPQ diwulang pertama kali karo gurune kon ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah ki nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim umur 6 tahun ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti mara ning alam barzah. Enten apa Gusti? Omongno malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren nek nyiksa bapake bocah sing ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lha enten apa Gusti? Cara kula terjemahne bebas. Dawe Allah, aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lha kok anake ngarani aku? Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake ki lho ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artinya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Lho anake ngarani aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak lek akar nyiksa bapak ini alam barzah? Subhanallah. Padha karo Pak Lurah Bayem Taman iki wis kondang. Awakmu lek golek utangan ngene Pak Lurah, mesti diwehi. Pak Lurah iki penakan. Pak Lurah iki kadung kondang nek diutangi penakan. Lha ngono iki lek enek wargane utang arep ngwehi, penak ora Pak Lurah? Ora penak mergo kadung kondang lek diutangi. Allah kadung diarani Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak arep nyiksa bapake? Padha karo awakmu ngundang ngaji Pak Lukman wis kondang ra gelem disangoni. Wes sak Jawa Timur apal, kowe lek ngundang wong kae ora kira gelem disangoni. Lah wis kondang kadung gak gelem disangoni. Lha lek kula ngaji disangoni kan ra penak. Mergo kadung kondang lek disangoni ora gel. Ya untunge aku kok gelem. Panjenengan bisa membayangkan enek anak ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim niku di ngapura dosane ning alam barzah. Gek wong Bayem Taman urung enek sing kirim bismillah urung tau. Enek khususon khosoh bapak ibuku Bismillahirrahmanirrahim. Enek napa mboten? Minimal suratul Fatihah enek bismillah. Khususon khosoh bapak ibu Al-Fatihah. Duh. Apa meneh Fatihah, apa meneh tahlil. Wis wong mati iki butuh didongakne iki. Kalau jangan berhenti mendoakan orang yang sudah meninggal. Syukur lek niki nenek kirim arwah. Enten mboten kirim arwah? Enten Mbah Yitofa nggih. Biasa Ramadan tahlilan terus kirim arwah. Kirim arwah niki ya nek dalile lho, Pak. Ya kitab Ibnu Qayyim niku. Ada seorang anak iku gak tau nyelameti wong tuane. Satu malam mimpi petuk bapake. Jadi Ibnu Qayyim iki ya duwe cerita mimpi. Mimpi petuk bapake. Ngeten lho yu, wong mati ki rena loro. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne, jenenge mati bablas. Nyawane dijabut, bablas gak dibalikne. Nomor loro nek wong mati, tapi nyawane dibalikne, jenenge turu. Wong turu ki mati. Mula dongane tangi turu deloken. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Jadi wong turu ki mati. Mulane nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur lanange mati. Jadi wong turu ki mati.
Mula lek enek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge Bu, tulung lek sandingmu turu ndang bengok sing bawanter iki diterusne apa dinepne. Mergo wonge mah lek sandingmu teklak-tekluk tulung ndang wacakno surat. Jadi dawuh ulama wong turu ki mati. Mula ketika jenengan tidur berarti jenengan sedo. Kok ketika jenengan sedo mimpi petuk wong sing wis mati, berarti sampean ketemu di alam kematian, Pak. Sampean sare kuwi mati, terus petuk karo wong sing wis mati, berarti wong mati ketemu wong mati. Ngono lho. Mula karo Ibnu Qayyim digedale. Enek bocah mimpi petuk bapake muni ngene, "Le, kowe iki dadi anak aja pelit-pelit to. Kowe iki lek maem, lek lawuhmu gerih apa pindang, lek enek kucing nang sandingmu, gak etang ndase apa buntute, sedekahno nang kucinge. Niatono kangge bapak, kuwi cilik kangge awakmu, tapi gede kangge bapak nang alam barzakh. Ban kuwi cilik kanggene awake dhewe, tapi gede kangge wong sing kedelep di tengah lautan." Jenengan iso mbayangni sedekah ndas gerih, buntut gerih, ndas pindang, buntut pindang. Duntale nang kucing, Gusti niki ganjarane kangge bapak ibu. Gede ditampa nang alam barzakh. Gek wong Bayem Taman urung tau enek slametan bleh gerih urung tau enek. Enek apa ora? Lho kaya ngene iki lho slametan diarani bid'ah iki lho ya wis to, Pak. Wong ndas gerih, buntut gerih iki lho dawuh Ibnu Qayyim teko ning kono. Gek wong kene iki lek slametan minimal bleh ndok. Malah saiki ngetren teng Blitar lek slametan pupu tok. Mudu ku ambileh titik pira. Aja slametan bleh ceker mesake sing dikirimi. Lho apa meneh jenengan kirim duwite 10.000 dilebokne amplop arwahe ditulis 96. Malaikat iki lek ngedum piye iki. Tapi didungokne gerih ora ya dadi, tapi lek didum 96 ora mek didilati tok. Duwite 30.000 arwahe 10 niku cilik kanggo awake dhewe, gedhe kangge wong ning alam kubur. Ayo sing sregep sedekah, sing pahalane dikirimne ngene sing wis wong mati butuh tinggalan. Nomor 2 wong mati butuh terakhir. Iki cik ngomongne wong mati tok lho yu. Urung ngomongne prestasi, urung ngomongne cik akeh. Iki wis jam 12. Jam 11. Jatah kula niki wong ngaji kok ya malam Jumat wage. Iki rutinan pengajian ba'da salat subuh. Niku bar salat subuh Jumat wage. Hingga lek sampe ndak nutut iso prei ning omah niku. Diprekne ra apa-apa. Kene iki lek diprekne biyuh. Wis piye lek kene diprekne? Lek kono prei ndak masalah. Nek kene ya ndak ono prei. Ngene iki guyon YouTuber kok unggahne terus arek sing ngono. Kowe iki ayo ngomong ning kene iki guyon. Nomor 3, wong lek wis mati butuh tinggalan, butuh didongakne iki sing paling penting, butuh amal kebaikan, butuh Bu, kabeh bakal mati. Kula tak takon, teng donya niku tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge ibadah? Teng mriki tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Tuku sepeda motor teng mriki ngangge duit apa ngangge poso Ramadan? Yo ning donya iki duit sing payu, ibadah ra payu. Mula wong Magetan karo wong Blitar padha ning donya iki repot golek duit apa repot ibadah? Golek duit, mergo sing payu kuwi duit.
Sampai Pak Lukman teko Blitar ini ki jane kan sing digoleki kan mek jadi awake dhewe iki ning donya ngibadah ra payu, sing payu duit. Mula manusa ki ning donya wis tara-tara repot golek duit. Krana pancen ning donya ki sing payu duit. Tapi yu iling-ilingen, sok lek wis mati duit ki tibake ra payu. Sing payu ibadah. Jenengan ning alam kubur peteng dedet ning donya duwe duit triliunan. Jika itu kudop 2,5 ndak payu ning alam kubur. Lah tibane ning alam kubur iki sing iso madangi jenengan empun seda jenenge jamaah kuwi. Lho lek ngono lek wis mati sing payu jamaah duit ora. Ning donya jamaah gak payu sing payu diwalik karo Allah. Regane omah ning swarga niku melu pengajian iki. Sampe duit triliunan ora iso tuku omah ning swarga. Jeneng Nabi dawuh, ndi nek wong teko nang majelis pengajian krana Allah, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra lahu arbauna baban. Sapa wong gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah dibangukne omah nang swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Regane omah ki duduk duit tapi swarga ki regane kaji mabrur, al haji al mabrur, laisa lahu jaza ilal jannah. Wong sing kaji mabrur ijole swarga. Swarga ki regane kaji mabrur, duit ndak payu. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Baca Quran, Quran akan menjadi penolong musuh ning akhirat. Duwike triliunan gak iso nulungi nang dina kiamat. Sing iso nulungi bacaan Al-Qur'an. Lho lek ngono ning donya sing payu duit, lek wis mati sing payu ibadah. Mula awake dhewe lek mati butuh sing nomor 3 jenenge ibadah. Lah awake dhewe iki ning donya iki repot golek duit. Buktine ketika kula karo panjenengan lahir, bayi lahir iki tangane gegem apa began? Bayi lahir iki tangane gegem apa began? Kawit cilik pancen kita itu sudah punya cita-cita, Pak Camat, Pak Lurah, dunia itu harus berada di genggamanku. Manusa ki saking senenge karo donya, lahir ki wis gegem iki lho, karepe apa? Senengane manusa ki lek wis urip ning donya gegem lumpuk-lumpuk. Lumpukne omah, lumpukne motor, lumpukne sawah, lumpukne klambi, lumpukne gelang, lumpukne jilbab. Sampeyan delok ning donya ki senengane lak lumpuk-lumpuk ta. Ora sing ngomong, ora sing ngrungokne sami ugi sami mawon, cilik babi dientup. Manusa ki kawit bayi wis duwe cita-cita dunia harus berada di genggamanku. Pengumuman, aku tak takon nek wis mati, tangane begar apa gegem? Wong mati ki tangane gegem apa begar? Wong mati ki tangane begar. Kok enek wong mati tangane gegem? Wis jelas mantan petinju, Pak. Wong mati ki tibane tangane begar, maknane piye? Kecelek. Tibane sing kok gegem biar diculne. Omahmu biar. Mobilmu yo ceblok pret. Sawahmu, tokomu, tidak ada satupun yang dibawa. Bojomu, mula Kanjeng Nabi tak gua pisan ning ngene. Iya yo kuwereng. Lha mula Kanjeng Nabi dawuh awake dhewe iki lek mati dikubur ditutne perkara 3. Siji keluargane, loro bandane, 3 ngamale, islani yarji'ani. Lah kok sing loro ki balik, mobile balik. Lho wong ning kuburan ki mobile melu dikubur apa balik? Montore balik, klosone balik, payunge, bojone, padahal janji hidup semati sana. Sing lanang dikubur piye, Mbak? Melu piye? Nak ngire.
keluargane balik, bondone malik, dawuh Kanjeng Nabi sing panggah setia mendampingi sitok apa amal jamaah sing panggah melu, sedekah sing panggah melu, ngajine sing panggah melu, ndheres Qur'ane, posone, tahajudane, duhane. Lho lek ngono awake dhewe iki ning donya kuwi ayo mempersiapkan sing arep digawa. Lah awake dhewe iki ning donya repot karo sing arep ditinggal, gak tau repot karo sing arep sing kudu dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni. Sing dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni. Iki piye iki? Sing dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni? Kalau omah kae kesuk ditinggal ya. Kesuk ditinggal ya. Lek ngono sing dipik-pik sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni ning alam kubur? Sing dipik-pik sing arep dinggeni wong arep ditinggal. Donya ki kontrakan, omah kontrakan kok bangun tingkat to. Ning donya ki kaya urip ning kontrakan, satu saat akan kita tinggal. Lha iki omahe sapa yo ngontrak? Lha kok mbok tingkat? Ning donya kaya ning rumah dinas, Pak Polisi, jenengan oleh ngenggani rumah dinas ki lek dinas. Mulai wis ora dinas entuk surat SK, surat kematian. Gelem gak gelem kudu Pak Polisi, ketika kita dinas sing dipik-pik omah sing arep dinggeni bar dinas kuwi lho. Loh, omah sampean ning donya apik, monggo. Berarti sampean sedo ninggalne barang apik, anak-anak sampean gak repot gawe omah dadi sedekah jenengan. Tapi aja lali omah sing arep dinggeni apik ning alamku. Mula Sayyidina Ali nate bu ning kuburan bengok ngeten. Wahai penghuni kuburan, gak pengen roh ceritani keluargamu ning Bayem Taman. Tak ceritani yo, sawahmu entek, didoli karo anak-anakmu, tokomu entek, mobilmu tak ceritani. Anakmu ket saiki gak akor, roh yo antinggalamu sing kok belani sampai ra salat ra Jumatan saiki dadi geger. Jabatamu urung 7 dinane digenteni kancamu, tak ceritani kowe. Bojomu sing janji hidup semati urung pendak pisan dirabi Kyai Lukman Blitar. Cara wong ning alam kubur dawuh Sayyidina Ali son jawab langsung muni nggih Sayyidina Ali tibane sing tak kula beto ibadahku. Ayo Bu mumpung durung mati, ayo kita mempersiapkan bekal. Wong ki lek wis mati butuhe amal ibadah. Lah mula sampean kudu clear ngibadahi kanggo sangu mati. Mula ibadah aja kok gathukne karo donya. Paham? Sampeyan rasa kaget nek ning Bayem Taman enek wong sregep ngibadah panggah melarat. Sing ora tau ngibadah malah sugih. Pancen ngibadah ora kangge sugih, ngibadah kangge sangu mati. Sampeyan rasa kaget nek wong Bayem Taman jamaah ora tau pedhot. Lho ngono ki malah melarat ra barbar. Sing ora tau jamaah malah sugih. Lah rumah samu jamaah kangge sugih, jamaah kangge sangu mati. Ora sak kaget ning Bayem Taman enek wong sregep salat duha, nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak. Lah rumah samu salat duha dike panen. Salat duha iki sangu. Niki lek gak tak atur nih sampean salah paham. Duwe bojo sregep jamaah melarat, omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih. Akhir bojomu kok omongi walah ya sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah iki ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye to, Bu? Mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Kita itu kadang lelah dengan ibadah, Pak. Karena ibadah kok gathuk ning donya, ibadah ujuk kangge donya, ibadah kangge sangu lek wis mati. Mula sampeyan tingali wong sing sugih ning Indonesia. Sing diarani singa apa wae jenenge? 9 macan apa wae. 9 naga. Niku ya wong sing nak nyalat nak. Lah kan ning kutha Magetan sing nak nyalat nak nunggih-nunggih to. Sampeyan kan kerep iri, aku sregep talat kok kere. Lah rumah kamu talat kangge tukeh. Kita itu kadang mikir,
Ora jenenge nek bocah penggane mabuk kok malah ra tau lara to. Lah kene iki sing bendina jamaah ki lara kira barbar. Lah rumah tamu jamaah kangge waras. Yo, mula nek dingin ngibadah ki ning donya ndak oleh apa-apa. Ora lho sampean seprono sepire sregep salate olehmu apa? Ayem bae tanggomu ra salat yo ayem kok. Malah sing sregep salat darah tinggi yo ora mudhun-mudhun kok. Sing ora tau salate malah tensine normal. Mula kadang kemeng karo salate. Ya apa ora? Iki tak critani kowe ben gak kendul nek ibadah. Soale sok bakal mati. Enek to ora tau salat malah tensine normal. Kuwi sing sregep salat yutun iki. Mari darah tinggi, darah rendah, asam lambung, asam urat. Wus, deres Quran sregep, sedekah sregep, yuh lara ki ra mari-mari. Lha pancen nek dingin ibadah iki gak oleh apa-apa. Mula gak kabeh wong Mbanyum Taman gelem salat, mergo salat iki ndak oleh apa-apa. Ning donya lho, ndak salat yo ora apa-apa. Ora kabeh poso Ramadan, poso ki oleh apa lak luwe ta. Mula gak kabeh wong Mbanyum Taman Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso yo ora apa-apa. Pancen utek donya ngono kuwi. Kadang-kadang dengan ibadah ki rugi. Kaya-kaya lho. Ora lek sing wis munggah kaji oleh apa, Pak? Lek kupluk putih ning Magetan oke. Mula gak kabeh wong sugih gelem kaji. Lah nyapa lek kaji ngetokne dhuwit tak? Mulih kaji ya nyak oleh apa-apa. Enek kaji ki jenenge kaji ki jenenge apa? Kaji apa sing larang dhewe niku? Furodak niku. Niku 750 juta lho Pak Lurah wong sitok. Lho lek wong ora iman karo akhirat, lah aku sok bakal mati. Emoh metane dhuwit 750 juta. Lah nyapa wong Magetan gelem ngaji burodak 750 juta? Mergo dhek sadar aku mati. Lah sanguku mati ki termasuk kaji iki lho. Mergo aku ki lek sugih ora kaji, kon milih matiku ki mati Nasrani apa Yahudi. Kayak ngene iki lho, Bu. Mula wong ki lek gak eling mati, gak eling akhirat, emoh ibadah. Mergo ibadah ki kanggene nang akhirat sing hakiki. 750 juta dinyangi kok wong sitok ning Mekah Madinah mek 18 dina. Winginane adik kula sak keluarga budal haji furodak. Wong sitok 750 juta. Adik kula iki jenenge Rafi Ahmad. Wis ora percaya neh. Enek kaji jenenge plus 350 juta antri 5 tahun. Enek kaji jenenge apa reguler niku 6 apa kira 1 juta antri 30 tahun. Lho, nyapa wong Magetan gelem antri 30 tahun iki lho, mergo aku sok bakal mati iki lho. Enek kaji jenenge amanah kuwi murah 10 juta langsung budal ning syaratnya mati sik. Lho kaji ki larang Pak, tapi wong Magetan lilo karena ada iman di dadanya. Aku sok mati lah, aku mati ki butuh amal. Salah satu amal jenenge kaji. Iki lho yo. Arep kaji wong sak Mbanyum Taman diundang jadi Walimatu Safar pira ragate. Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar. Bendina nek wong ziarah njaluk donga kabeh ngoni karo rawon pira ragate. Atik wong Mbanyum Taman ing gregetne ziarah kaji saelep isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Lho kenapa ini dilakoni krono sadar bakale lah wong mati butuh sangu jenenge ibadah. Mula clear ngibadah ora kangge saiki, ngibadah kangge sok. Sok lek wis mah mula ngibadah ora kangge saiki tapi kangge sok. Sok. Mula budal jamaah yo sregep jamaah olehmu apa? Jawaban sok. Kowe sregep maca Quran olehmu apa yu? Sok. Kowe sregep pengajian olehmu apa yu? Kowe sregep sedekah olehmu apa yu? Pak Lukman mau pengajiannya judulnya apa yu? Iki cocok karo dawuh Kanjeng Nabi, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Akhirat iki panggenane ngamal, donya iki panggenane ngamal, akhirat iki panggenane piwales. Dadi awake dhewe ning donya kon ibadah lek males lek wis mati. Sok. Oleh mulai wiritane kuwi ya yo sok
Donya panggenan nandur, akhirat panggenan panen. Donya panggonan bayar arisan, akhirat panggenan oleh arisan. Sampe nek nandur pari karo panen pari seneng ndi? Seneng nandur pari apa panen pari? Lho panen mati. Mereka semua hari ini panen. Iki saiki panen wis ora salat iki. Panen salat. Iki ora sedekah, panen mula al mautu tatimun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Wong lek mati justru oleh nikmat, mergo panen, mergo oleh arisan. Yo mati. Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge ora lho bayi ning kandungan kok diparingi sikil apa ning kandungan kon playon. Kok diparingi lisan apa kon nyanyi, kuping apa kon ngrungokne. Jalan depan kon pipis, jalan belakang kon ngek. Bayi ki protes. Damel apa Kanjeng Nabi? Damel apa malaikat kula kok diparingi sikil yon apa kon bal-balan? Diparingi lisan apa kon nyanyi? Jalan depan apa kon pipis kon ngek? Kula mboten butuh malaikat. Ya apa? Butuh kula setunggal plasenta. Bayi ki baru sadar pentingnya lisan. Lek wis bayi ki pindah nang alam donya. Ning kandungan gak paham. Kangge apa aku kei lisan, kangge nesuk. Bayi ki ning sikil gak kanggone lek wis ning mula bayi ki ning kandungan gak disikil gak masalah, baru bermasalah wis pindah ning alam donya. Lho kae kok disikil aku kok ora. Bayi ning kandungan gak dimripat gak masalah, tapi wis pindah nang donya lho kae kok dimripat aku kok ora. Wong mbayeman ning donya gak salat gak masalah. Neng donya Ramadan ra poso gak masalah, sampean baru menemukan masalah wis pindah nang alam kubur. Lho kayak kok di salat aku kok ya. Kayak kok duwe khol aku kok ya. Kayak kok di sedekah aku kok ya. Kayak kok di terus Quran aku kok ora kok ya. Ulang ibadah kangge genah yu ya. Mula lek enek wong bayeman ning donya ora ibadah, persis bayi lahir dalam keadaan cacat. Cacat. Ning donya ora salat gak masalah, ning kandungan gak disikil gak masalah. Nah, mula awake dhewe ning donya ki butuh ibadah. Ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Lho lek ngono balik eneh wong mati butuh telu, siji tinggalan, loro didongakne, nomor telu butuh ibadah. Pun para bapak ibu, iki juk urung ngomongne prestasi. Urip iki sing penting prestasi. Lho nggih, urip iki sing penting prestasi. Umur dawa karo umur cendhek gak penting, sing penting mergo akeh wong umure dawa prestasine cendhek, akeh wong umure cendhek tapi prestasine. Kalau kita bicara haul berarti kita bicara prestasi. Karena orang yang dikhol itu orang yang punya prestasi. Didhawuhi Mbah Lurah, beliau adalah yang babat tanah Bayem Taman, itu prestasi mereka. Lek ora lantaran dheweke mungkin Bayem Taman tidak akan wujud, itu prestasi namanya. Yang keempat, kalau kita bicara haul berarti kita bicara mendoakan orang yang sudah meninggal. Jadi lek ngomong nih haul berarti ngomong nih mencintai ulama. Bicara haul bicara kematian. Bicara haul berarti bicara prestasi. Bicara haul berarti bicara mendoakan orang yang sudah mati. Sing dibahas yang nomor biroyu kabeh sampean kuat 4 jam. Mulai subuh siap. Sampean mulya subuh aku tak bar iki mulai. Kalau kita bicara haul berarti kita bicara mencintai ulama, Pak. Karena haul itu memperingati dino sedane ulama. Sebetulnya redaksi haul, kata haul itu hanya untuk ulama. Jadi lek kiai niku haul. Jadi dino sedane dislameti lek kiai iki jenenge haul. Lek duduk kiai apa kene? Hei. Khol ki kiai, lek wong biasa mosok khol. Ning kene apa lek wong biasa? Pendaan.
pendak pisan, pendak pindho, pendak telu ngoten. Dadi lek Kiai Khol lek wong biasa pendaan nggih. Pak Lurah barang kuwi gak Khol. Lek Pak Kabak Kesra kuwi lek solek sedo ngono Khol apa pendaan? Pak Kabak Kesra niku. Khol apa pendaan, Pak? Panjenengan reng Madura panjenengan iki. Oh, kula wong Jember, Pak. Jadi hal itu seringkali kata yang digunakan kangge nyelameti sedone kiai. Mula kalimah hal itu seringkali digunakan di kalangan pesantren. Lah wong sing enekne hal itu orang yang mencintai ulama. Panjenengan rawuh rene iki mergo jenengan cinta dengan ulama. Kalau diceritani Mbah Yai Tofa, Mbah Abdurrahman itu sosok ulama besar. Beliau banyak melahirkan putra generasi alim-alim yang mereka di Magetan punya pesantren. Saya yakin beliau adalah orang hebat. Bahkan Mbah Yai Khoridin dawuh, abah maratuwane niku termasuk nasabe saking Mbah Abdurrahman niki. Kita perlu mencintai ulama. Bu, jenengan ki lek umroh kira-kira budal dhewe teko nggen apa mboten? Jenengan ki lek haji budal dhewe teko nggen apa mboten? Jenengan ki lek ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen apa mboten? Awake dhewe ki urusan donya ki gak cukup dhewe. Sampeyan ki haji butuh KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Sampai nek budal dhewe wah wis gak teko nggen yuk. Mekah Madinah bandarane kaya ngono kae ya Allah. Kula kita sengaji ke Hongkong ning bandara Hongkong nek ora diterit TKW gak iso teko Indonesia aku neh. Masya Allah bandarane Hongkong ya Allah. Gate-nya niku menek 600. Itu kangge ngiburne kapal iki ruangane iki enek 600. Ku sing arah rono ning kene panggene sing arah Indonesia kene arah Surabaya kene arah Bayu. Kuwi jek ning Indonesia ning donya ki lho awake dhewe ki lho budal dhewe ra teko nggen. Sampe ning ngindangi dulure ning rumah sakit Dr. Sutomo Surabaya dikai alamat anu yo ning lantai 2 ruang anggrek nomor 26 budal dhewe sampean rono gak takon sapa-sapa tak jamin mlebu kamar mayit awakmu yo. Lawai dhewe sok ning akhirat ternyata wong sak alam donya ki kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Mbayang Taman. Lho sampe nek ning kono sok budal dhewe gak teko nggen. Wong urusan donya lho gak teko nggen. Lho nggih Mas polisi, sakniki golek SIM niku lho, lek gak lewat Makelari angel luluse. Iki tenanan urusan donya kan gak cukup dhewe. Nah aku ki pengalaman Mas polisi. Kok ujian iki amen ndak lulus. Lah ujian gawe SIM dalane mau menggak-menggok kan sing ning Bayem Taman iki dalan kuwi ra enek. Lah ya lucu to. Awake dhewe urusan apapun itu butuh orang lain. Apa meneh urusan akhir. Lah Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki sing kena dijaluk nunut ki wong telu. Siji anbiya, sumal ulama, nuli Mbah Abdurrahman gitu. Sampe nek arep budal dhewe nang akhirat ki lho modale apa? Arep modal ibadah heleh, jajal ndres Quran karo ndres WhatsApp segep endi? Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa segep endi? Awake dhewe iki cek kaya ngono kuwi. Nggih napa nggih? Teng dalem panjenengan bar magrib suara ngaji karo suara TV akeh ndi? Awake dhewe iki cek kaya ngono kuwi yo kok arep modal ibadah. Modal nderek kiai iki wis istimewa, jangan katakan ndak NU-NU-an sampean. Awake dhewe melu NU ki melu mergo sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ki ulama. Ngomong ning ibadah bolo-boloane lho. Mriki becek napa buuh? Kene nek ngarani wong kene becek apa buuh? Sampeyan gelem buuh ya ora ya mergo ditonjok. Iya apa ora yu? Lek ora ditonjok buuh apa ora?
ora eleh pret. Alhamdulillah Bu Bupati rawuh. Ibu Bupati niki. Oh, anggota dewan ya Allah. Saking napa Bu? Alhamdulillah PKB. Niku ya niku saya setunggal anggota dewan. Alah, aku wingi ngaji ning Malang tok anggota dewan wedok ya PKB padha kali jenengan. Ning Malang wingi nane ngaji padha anggota dewan PKB ning Malang. Ning Malang. Aku ki crita yu aku nane ngaji ning Malang iki padha anggota dewan PKB, mulih iki lho disangoni. Lho, aku ki cerita wedok yo ah. Tapi ketoke gelange gedhe iki kok malah. Oh gak gelang. Tapi agemane apik ngono kok ketoke. Aku mulih disangoni. Aku mulih disangoni. Aku ki cerita. Ora njaluk sangu. Aku kok ngode. Isin aku ngono kuwi. Jadi awake dhewe iki tenan arep ngandalne amal iki masyaallah, Pak. Pak jenengan nek Jumatan ning sak panjenengane nek dhuwit 4 lembar, sak lembar 1.000, 50.000, 20.000, 1.000. Sing kok lebokne kotak amal pira, Pak? Jadi awake dhewe iki kadang masyaallah. Cara jenengan dina iki panen pari Pak, 2 ton jenengan PP Tengbaan jam 7 sampai jam 12 awan panas pol, terus jenengan cekeri gabah jenengan sampai jam 12 jenengan pinarak nang kursi kesel akhirnya keturun. Lha kok tangi-tangi 2:30 lah kok durung sholat zuhur metu teko omah kok mendung weteng arep udan. Hei, urung sholat zuhur, lek ditinggal sholat zuhur gabah udanan, lek ditinggal ngetasi gabah zuhure sing kepancal. Zuhuran apa ngetasi gabah? Dunyane karo pangerane diabot dunyane. Awake dhewe model ngono kuwi. Mula awake dhewe iki kebanggaan sitok ae lah mencintai sampean hadir ning khol itu bentuk kecintaan panjenengan dengan ulama. Padahal kanjeng Nabi dawuh yukhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Besok awake dhewe iki ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Sama nek demen karo kiai, sama demen karo ulama, sama demen karo mereka-mereka ini, insyaallah awake kumpul dengan mereka-mereka ini. Jangan katakan ndak khol-kholan. Ini khol itu memuliakan ulama. Lah awake dhewe iki lek memuliakan ulama berarti demen karo ulama. Lek demen karo ulama sok ning akhirat kumpul karo sampe nek demen karo selebritis sok ning kono kumpul karo seleb. Ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana di mana mulakno demeno karo kiai. Amalek demen kalau selebritis ning kono ora teko nggen mergo dijak maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Dolek maju oleh mundur aja maju mundur nek niat maju lurah maju wae. Aja maju mundur wong pekok ngono. Lah jenengan nek mencintai ulama besok ning akhirat kumpul karo ulama. Betapa hebatnya dia kumpul karo ulama. Kalau kagungan kitab Mbah Tofa namine An-Nawadir. Karyane Syihabuddin Al-Qalyubi seorang ulama besar. Teng mriku diceritakne besok teng akhiratnya nek wong glantungan teng jembatan penghubung surga dan neraka. Sirat sing dawe wong Magetan siratal ngisore neraka jahanam. Glantungan lajeng ceblok dumadane nek kiai liwat. Lah kok sing ceblok iki muni ya fulan akhisni yai jenengan tulungi kula akhirnya kiai niku noleh ya rajul man anta wong lanang sapa awakmu lha kok niku jawab ana min jumlati asdiqaik kula niku penderek jenengan
Kula niki sering rawuh acara khaul panjenengan. Kula ki lek ditarik urunan damel khaul bukti kecintaan dhateng panjenengan kula tumut urunan. Kula mboten dugi tok. Ya Allah. Awakmu ora lurah Mbayem Taman. Ya Allah. Loh, panjenengan Mbah Abdurrahman. Ya Allah, Yai, khaul niku sakniki sing nanggung pemerintah desa lho, Yai. Oh ngoten bareng nggih. Kabak kesrangi mek dugi tok. Malah ora oleh njaluk proposal. Walah awakmu nggih Yai, kula niki penderek jenengan niki lek ngaos kula selalu hadir. Akhire Kiai niku dawuh, ya Rabbi Sadiqi Gusti niku penderek kula, kanca kula, sak majelis kalih kula. Jenengan tulungi Gusti kanca kula. Akhirnya Allah dawuh, malaikat kalau nek wong arep ceblok. Paranono dijunjung kalih malaikat, diunggah nang jembatan, dirangkul kalih Kiai, akhirnya mlebu swarga bareng karo Kiai. Khol itu bentuk kecintaan kula karo panjenengan dhateng Kiai, Pak. Wis muga-muga masyarakat miki bar khol, masyarakat tambah barokah. Awake dhewe besok nang akhirat nderek Kiai. Lho nggih. Sampai wonten cerita, Pak. Niki diunggah teng YouTube kula dikritik habis-habisan. Dikatakan kok penak men to mlebu swarga. Lha pancen swarga ki hake Allah kok. Jadi swarga niku cara kitab hikame ora mergo kualitas ibadah, mergo kasih sayangi Allah. Lho enek lho PSK ki sok mlebu swarga ki enek kok dawuh Kanjeng Nabi. PSK ki lho. PSK. PSK. Lho nih. Lho lek Allah sing mlebokne sapa sing mengi? Lho tenan lho pancen Allah ki sing duwe swarga kok sapa sak sirih Allah kok. Wong enek sok wong ahli ibadah mlebu neraka ya enek. Mergo nyapa uripe ora tau rukun karo tanggane. Wonge teko. Gawe kacamata apa ora? Aku wingi nang ngaji ning Tulungagung wong iki kacamata apa ora lek sing nggih kacamata dicowopoti kabeh kok. Kula niki dikritik, cerita niki dikritik kok penak men mlebu swarga. Lah pancen swarga iki kasih sayangi Allah kok ora mergo ngibadah awake dhewe kok. Besok enten tiyang niku badhe digiring mlebu neraka. Karo Allah ditimbali kat dalem Gusti, arep kok gone ndi? Ajeng kula bedho teng neraka. Sik takonono sik, biyen ning donya tau ndak pisan ning ngaji karo ulama. Lek tau batalno barokah tau ngaji karo ulama. Kang sampeyan biyen ning donya tau pisan ning ngaji kiai karo ulama? Mboten. Piye malaikat? Mboten Gusti. Nomor loro takonono. Biyen ning donya tau ndak pisan sak majelis mangan karo ulama karo kiai. Lek tau batalno. Mergo tau lungguh sak majelis karo ulama karo kiai. Kang sampeyan biyen ning donya tau pisan sak majelis karo ulama karo kiai? Mboten. Piye Kat? Mboten Gusti. Nomor 3 takonono. Tau ndak pisan ning donya salaman karo ulama, lek tau batalno. Barokah tau salaman karo ulama berarti padha karo salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, sampean biyen tau ning donya pisan salaman karo ulama? Mboten. Piye malaikat? Mboten Gusti. Wis takonono sing nomor 4. Kok nemen-men bocah iki. Takonono jenenge. Golek jenenge padha karo jenenge ulama cancelen, batalno mlebu neraka, lebokno nang swarga. Ditakoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Jansen. Lho kok jenengmu Jansen iki piye? Nalikane ibu meteng niku kalih jajan seneng. Oh alah Jansen iki artine karo jajan seneng nggih. Enek to wong saiki jenenge anak berdasarkan sejarah iki kan enek. Mergo bapake sopir, anake lahir lanang terus dijenengi Randy, artine leren ning endi-endi. Mergo bapake sopir. Wong meteng 9 sasi iki gak krasa lek arep babaran. Lah kok ndelok TV? Lah kok ndelok TV lho babaran ning ngarep TV. Lah kok anake lahir wedok, lho kok dijenengne Novi, artine nonton. Ngapunten Mbak Novi, ngapunten.
Lagi jenenge Johnson, akhirnya kalau Allah wis golek ana ulama sing jenenge kiai sing jenenge Johnson. Digoleki teko Timur Tengah, terus teko Amerika, Afrika, gak enek sing jenenge Johnson. Piye Kat, mboten enten. Ning dilek menggoleki teng mriki lho, kono ning Asia Tenggara enek negara jenenge Indonesia. Kuwi mayoritas penduduke wong Islam. Golekno ning kono kiai sing jenenge Johnson, goleki karo malaikat. Enek kiai namine Hasyim Asy'ari, enek kiai namine Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Yai Fitri Samsuri. Goleki enek kiai namine Kiai Ihsan Jampes. Enek kiai namine Kiai Dahlan Jampes, enek kiai Makhrus Ali Lirboyo, Kiai Idris Marzuki Lirboyo, Mbah Abdul Karim Lirboyo. Goleki neh Mbah Yai Jazuli, Mbah Yai Hamim, Mbah Yai Huda. Goleki enek ning Blitar enek kiai namine Mbah Yai Yasin Yusuf, enek ning Jember namine Mbah Yai Soleh Afandi. Wes goleki piye Kat, mboten enten Gusti. Sapa ae sing kok goleki niki lah kiai top-top. Golekno kiai sing elek-elek. Akhire digoleki enten yai. Niki elek-elek kiai saking Blitar namine Kiai Lukman Safi'i. Niki wis elek-elek kiai. Akhirnya digoleki kiai sing jenenge padha karo wong sing adi dilebokne neraka, lho kok mboten panggih. Akhirnya dituntun karo malaikat dilebokne neraka, meh mlebu neraka, lho kok ditimbali karo Allah. Kat, balikno neh rene. Lho enten apa Gusti? Batalno. Lho enten apa? Tibake bocah iki duwe kanca, sing kancane demen karo kiai. Mek barokah duwe kanca sing kancane demen karo kiai dibatali mlebu neraka. Panjenengan iki mboten duwe kanca, panjenengan mboten namung demen karo kiai, tapi panjenengan iki nderek kiai, nderek Nahdlatul Ulama, ngekholi kiai. Ini satu bukti bahwa panjenengan mencintai. Wis muga-muga awake dhewe esuk disyafaati karo kiai. Amin ya rabbal. Kula baleni malih nderek dawuh Pak Lurah, sok tahun ngarep dienekne neh nggih. Oke Pak Lurah. Sing ngaji mboten kula mboten napa-napa, wong Blitar ya kena. Berarti aku neh no berarti. Wis satu kalau kita pancen ulama niki mulya lho. Lho, jenengan iki lek tak critane ning alam donya iki jane sing ampuh lek mek loro ta. Ning alam donya iki sing ampuh mek loro, siji wong tuane dhewe-dhewe. Wis ora ning wong ampuh ning alam donya ngalahne wong tuane dhewe-dhewe. Saking mulyane sama jadi wong tuwek ridallah fi ridal walidain wa sutullah fi subtil walidain. Ridhone Allah didale nang ridhone wong tua, murkane Allah didale nang murkane wong tua. Lho lak pol-polan to. Allah lagi lila lek bapak ibuke lila, Allah melu gak lila lek wong tuane ora. Sampeyan dadi wong pinter gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar yu, mek duwe gelaran karpet lho. Wong tua lilo, Allah melu lilo. Aja kok sembranak nih wong tua loro niku. Sama jadi wong ahli sedekah, donyane entek ge bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah. Donyane entek ge santunan yatim piatu janda miskin, ahli sedekah. Rungokno, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending lu kok dicenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan jadi lurah, jadi camat, jadi bupati, gubernur, anggota dewan, lek perlu jadi presiden genteni Pak Prabowo, lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo. Yo ngapunten mboten nglecehne, ngapunten, mending jadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo, Allah melu. Sama jadi wong ahli ibadah, sholat mesti jamaah, tersunan istiqomah, tahajudan istiqomah, sholat duha istiqomah, bathuke kecap ireng susun 28. Wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu isune 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Sampeyan pengen bukti, Kanjeng Nabi iki murid sahabat jenenge Alqamah, arep sedo meh gak iso ngenekne kalimat la ilaha illallah, mergo nalikane uripe tau gelakne ibuke. Begitu ibuke gelem ngapura, lagi Alqamah iso ngenekne kalimat la ilaha illallah. Iki murid Kanjeng Nabi lho, meh kepleset. Wes sing di wong tuwek apik-apik karo wong tuwek. Le, arep rabi aja golek ayune, golek lilane wong tuwek.
Ayo lek wong tuamu gak lilo coba terus nih Allah melu gak lilo. Nduk, lek rabi aja golek gantengi, golek lilane wong tuwek. Wis seneng karo solikin, wong tuamu gak lilo, aja kok terus nih Nduk. Kok wong tuamu seneng karo solekan, milih solekan Nduk. Lah nggih kowe demen karo solikin wong tuamu gak lilo, kok kowe mbangkang. Oh, gak barokah mergo Gusti Allah ora. Kok wong tuamu demen karo solekan, senajan kowe gak demen turutana nduk lek wong tuwek lila Allah melu. Lah solekan niku lho Pak Lukman mboten patek ganteng, cek ganteng solikin. Nduk, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan padha. Bu, bapake cacah sing nyolot ketok tuwek lek bengi lampune dipateni ya Bu ya. Kowe kok nyolot nemen to ya. Jadi wong tuwek awake dhewe iki hebat lho. Pancen lek ditotal Mas, uripe wong tuwek iki mek entek ge ngurusi anak lho. Ya napa mboten? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa terus dijaluk anak nek sampean mampu gak kok turuti? Lho tenang, jaluk motor kok tukokne, mobil kok tukokne, jaluk omah kok gaekne, jaluk sawah kok lungne lek urusan anak. Lha tenang, anake sampean sekolah 18 tahun sampean lila kok. Oke. TK 2 tahun, SD 6 tahun, 8 tahun, SMP 3 tahun, 11 tahun, SMA 3 tahun, 14 tahun, kuliah 4 tahun, 18 tahun sampean ngragati anak. Mbok wis tamat diapakne awakmu. Diapakne mek dikai kaos SMP negeri Mbah Yem Taman gitu. Wis sampean delok to. Mau anakmu wisuda ditelepon kok nang Magetan, teko kono diapakne mek dijak foto. Lho wong tuwek lek urusan anak tenan. Lho apa to gak dituruti? Lho lek perlu nyawa lho lek sing njaluk anak diwehne Mas. Tangga kula anake wedok mati, bapake nangis seminggu ndak meneng. Pak Lukman anak wedok kula ninggal, cara nyawa nek dijolne tak ijolne Pak Lukman. Dan kula sing mati pun anak kula tak kula niki. Tibake wong tuwek lek urusan anak nyawa kuwi dilungne. Sampeyan iki lek anakmu ora mari-mari lara, sampeyan wani kok ngijolne penyakit iki lho wani. Lho, sampeyan di anak lara gak mari-mari ndonga ki ngijolne penyakit, njaluk ning Allah wani Gusti lek penyakit kena dipindah. Pindah mon penyakit anak kula teng kula. Pun anak kula sing lara ben kula sing lara. Lho. Wani yo. Apa to sing gak kok wehne anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Lepek kok jenenge anakmu. Owek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa Samarilang to? Oh Samarilang. Ora lebu sampe tak takoni jawab jujur, lamun jenengan yasinan pengajian terus entuk Nagosari sitok didahar apa digo mulih? Kok wehne sapa? Sapa muni bapake? Lho nggih. Mula sing di wong tuwek tulung, apik-apik karo wong tuwek. Wong tuwek iki uripe mentek ge ngurusi anak. Mula anak kok wani karo wong tuwa, halah ora lek barokah uripe. Wis ta, Pak. Kula iki tenan cara gak manut wong tuwek njeleput to, Pak. Lho kula iki biyen SMP SMA niku urip kula mek ning pinggir dalan Mas Polisi. Bambung. Tamat SMA ibu kula muni Lukman mondok. Jajal tak turuti mondok, gak kita ngimami tahlil payu saiki, Pak. Iki barokah manut karo wong tuwek iki. Hei, aja milih solikin, milih solekan. Tenan. Sing di wong tuwek diopeni, carane ngopeni wong tuwek gampang. Tembung sak tembung dihati-hati, golek wong tuwek gelo Gusti Allah melu. Aja bantah karo wong tuwek nek ndak cocok meneng ku Allah sing ngeki jalan keluar. Nomor loro aja pelit, ngetos pelit. Medit apa kira ngarani? Cetil, aja cetil. Sampeyan nek karo wong tuwa hitung-hitung demi Allah, Allah genten hitung-hitung karo sampean. Sampeyan nek pengen Allah gak hitung-hitung esuk rezeki sampean,
mulai hari ini rungokno aja hitung-hitung karo wong tuwek sampean. Wis engko aja susu mulih, golek toko buka. Tuku kacang atom karo roti sisir. Mbok iki diparani deg. Sapa kuwi? Aku mbok. Sapa? Tun. Napa Tun? Kacang atom karo roti sisir lho. Kok ndengare to Tun? Tas diomongi Pak Lumpan mbok. Lah nyapa ta wae dhewe iki ekonomine kangelan. Ya mergo gak apik karo wong tuwek iki lho. Jenenge omah wis nyanding wong tuwek malah ra tau masak. Bendina sarapan njaluk mboke. Mulih nggawa sego sak piring, jangan sak mangkok dikekne sing lanang. Wah, tak jamin kere kowe lho. Leren nek ngrepoti wong tuwek. Iki anak sing batin terus. Niku lho anakku ning isor cagak lho terus. Sesuk ibuke diparani. Bu, napa Nduk? Mulai saiki listrik sing bayari tiap bulan aku. Bu, napa? Jenengan iki jane karo bapak ibrase sak wulan tak pira? Alah wong loro mek 15 kilo cukup. Aku sampai sak terus sing nyukupi aku. Bu, napa? Lauk pauk lah 1,5 juta cukup pejari aku. Ngono lho dadi anake. Sok poso, mboke diparani, Mbok, ora usah mikir buka sahur. Penana lemu taraweh, penana lemu tahajudan, penana lemu darus, sahur karo buka tak teri. Iki meja sakmene mbane, rasa mikir jajan ge lebaran, aku sing nyukupi. Anak iki ngono. Bu, nyapa iki sampean kangge lebaran klambi 3 setel, Pak. Sampean 3 tesek setel. Nyo iki 20 juta ge persiapan lebaran. Per. Aku erung tahu. Sama nak gak hitung-hitung Allah genten ora hitung. Wis mulai hari ini berbaktilah kepada kedua orang. Monggo ziarah Wali Songo, jangan lupa ziarah makam kedua orang tua. Nomor loro wong sing paling hebat di atas bumi ini ulama. Karena ulama ki sing nuntun awake dhewe ngibadah. Urip ning donya ki tugase sitok ibadah. Lah ibadah ki butuh syarat loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas kuwi apa? Ikhlas kuwi ora butuh diakoni wong, butuhe mek diakoni Gusti. Deloken bocah lek beneh. Tas diterangne bab kiai munggah salaman karo kiai. Alah nduk kaya ora nggo dhuwit aku mau. Tanjung wayahe disangoni. Kuwi punya batin Pak Kiai ini ra duwe dhuwit, pancen aku rene golek dhuwit to. Ya Allah, kuwi putrane sapa kok wendel meneh. Wis muga-muga dadi salihah. Awake dhewe iki ning donya tugase ibadah. Lah ibadah ki butuh syarat loro cara kita bajuri. Siji kudu ikhlas. Ikhlas ki maknane mek butuh diakoni Gusti. Ora butuh diakoni sapa-sapa. Bene sampean diarani wong pelit, bene sing penting Allah ngarani luman. Ngono lho kuwi jenenge wong ikhlas ngono kuwi. Bene sampean diarani wong wedok ora beneh karo sing lanang, bene sing penting Allah ngarani beneh, kuwi jenenge wong ikhlas. Bene Pak sampean diarani wong ora beneh karo wong wedok, bene sing penting Allah ngarani beneh, kuwi jenenge wong ikhlas. Wong ikhlas ki mek butuh diakoni Gusti. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Kuwi wong ikhlas. Ibadahku, sholatku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Bene Pak Lurah sampean darani lurah elek, bene sing penting Allah ngarani apik. Sampe nek nguruti lambene mok sak mbayem taman mumet. Lah engke awakmu nek njaluk oh bene wong sing dadekne lurah ya Allah. Angger sampean diakoni apik karo Allah, sok lek magang lurah panggah menang. Aja nuruti kae. Ngono lho Pak, kuwi jenenge wong ikhlas, ora butuh diakoni. Wong butuh diakoni Gusti. Bene sampean darani wong lanang gak beneh karo wong wedok, bene sing penting Allah ngarani beneh. Toh nyatane njaluk omah kok gaekne motor, tukokne mobil, tukokne gelang kalung, tukokne kurang apa? Jilbab robani kok tukokne robina kok tukokne. Lemari S1 pintu tukokne 2 pintu kok tukokne sampai ndane pintune kok tukokne. Jaluk gelang kok tukokne, jaluk kalung kok tukokne, jaluk binggel kok tukokne sak klintinge pisan. Karepe lek bojone metu sing lanang ben krungu klinting. Lha wis kaya ngono kok darane ora beneh ya bene, sing penting Allah ngarani. Sampeyan darane wong wedok ora beneh bene.
Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngeteni anak sekolah sampean. Kurang piye sampean? Sembarang urusane sing lanang sampean sing nandangi. Jam 12 bengi sampean dijawil, "Dik, oke." Kok kaya ngono jarane wong wedok ora beneh yo bene sing penting Allah ngarani. Bu, kuwi carane ikhlas nggih. Penting diakoni Gusti. Mula dadi wong wedok aja gampang update status. Wong tukang update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora geablek kok foto ning sandinge Pajero. Terus digawe status ben diarani wong su. Wonge teko. Udunge ireng. Enak to. Wong umur kok diluapi status. Lagi di njaluk donga apa lur? Yo gak penting update status. Ngono lho. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Lagi di rumah makan ayam goreng Magetan. Padahal mek liwat tok terus foto. Wong saiki uripe lak mek butuh diakoni wong. Profile rangkul-rangkulan karo ibu bupati. Ben diarani dekat karo peja. Profile ngalung serban ben diarani kiya. Kuwi jenenge wong butuh diakoni wong. Kula seurip urung wong iki lek duwe HP kok bolak-balik ganti profil. Iki ketok wong butuh diakoni wong. Kula selawase urip urung tau ganti profil, Pak. Nomor HP kula panggah profil anak lanang loro kula. Aku ora tau ganti. Lah nyapa ora iso ganti? Aku yo ora tau update status. Lah nyapa nak iso? Lah awake dhewe iki ngibadah syaraté loro. Siji kudu ikhlas, loro kudu padha karo tata carane Kanjeng. Lah awake dhewe iki iso ngibadahe padha karo Kanjeng Nabi liwat derek piwulange wis. Lek ngono ulama ning donya dibutuhne, ning akhirat ya dibutuhne. Mula ning alam donya sing mulya ki ulama, mergo ulama ki gedhekne ruhanine awake dhewe. Lah wong tuwane awake dhewe gedhekne jasmanine awake dhewe. Mula panjenengan malam hari ini ngekholi berarti itu satu bentuk kecintaan datang ulama, ngekholi para pejuang teng Bayem Taman. Kanjeng Nabi dawuh, "Man lam yaskurin nas lam yaskurillah." Sapa wonge gak duwe matur nuwun karo wong-wong sing babat tanah Bayem Taman, maka wong kuwi padha karo gak syukur nang ngarsane Allah. Jenengan dalu menika ngenekne khol, dongakne para perintis bumi Bayem Taman itu menunjukkan panjenengan syukur datang Allah. Muga-muga leres dawuh Pak Lurah, barokah jenengan ngekholi para leluhur, panjenengan berarti mensyukuri nikmat Allah. Muga-muga leres dawuh Pak Lurah, Allah nambahi nikmat datang warga Bayem Taman. Amin ya robbal. Nomor kali, kalau kita bicara khol berarti kita bicara kematian. Rungokno, kabeh wong bakal mati, Pak. Dunia ini akan kita tinggalkan, Pak. Sehebat apapun manusia, kullu nafsin za'iqatul maut, pasti mengalami kematian. Sapa to wong ra mati? Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto dadi presiden sapa gak wedi karo Pak Harto? Waktu Pak Harto gerah sakit niku ning rumah sakit ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Ning jaba rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Wes semono malaikat maut mlebu sitok endane sing roh mati Pak Harto. Lho Pak Harto lo mati apa meneh kami tuwa. Mati. Lho wong paling sehat sak Indonesia mati kok sapa? Menteri Kesehatan. Pak SBY iki di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sudianingsih. Wong paling sehat sak Indonesia. Arep turu ngomongin kesehatan, tangi turu ngomongin kesehatan sampai turu lagi nyuntik mati. Tonggo kula winginane mati, Pak, padahal duwe apotek. Duwe apotek iki lho mati. Gek lorone mek darah tinggi, gek obatnya komplit ngono. Mati.
Wong paling rusa sak Indonesia yang mati rusa. Mbah Marijan lo mati, pemenang Mbah Tumijan. Sampai neng Indonesia nek uang karo mboke dijenengne Gesang. Lho Gesang ki lo mati. Sing nyanyi Bengawan niku namine Gesang. Sedo. Gesang kok mati. Lah kabeh wong iki bakal mati. Lah uang niku lek wis mati, jangan eling-eling. Butuh perkara telu. Siji tinggalan, loro didongakne, nomor telu butuh pun para bapak ibu, iki juk ora ngomongne prestasi. Urip iki sing penting prestasi. Lho nggih, urip iki sing penting prestasi. Umur dawa karo umur cendhek iki gak penting, sing penting mergo akeh wong umure dawa prestasine cendhek, akeh wong umure cendhek tapi prestasine. Sing terakhir lek ngomongne khol berarti wau ngomongne apa ndongakne wong mati wis katut. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne jane cek enek niku wau sitok lho prestasi. Lek diterangne gak cukup sak jam. Ki apik iki timbang sing mau. Tapi wis bengi ya. Apik iki. Tenan. Nek diterusne gak cukup sak jam ki apik jane eman-eman. Piye diterusne? Wis bengi ya. Ki apik. Eman-eman jane. Apa ngene ae ngene kesepakatan Pak Lurah rawuh besok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Apik tenan. Lek rang ini gak kok undang neh. Pun mugi-mugi barokah haul sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihake saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan haul enggal paringi saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake dhewe salih-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo sedaya pinaringan husnul khotimah. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Pun kondur rumiyin didongani nggih Bu nggih. Mulai awal hingga akhir mulai wonten atur kirang saking pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.